Bu, nglakoni ibadah kudu ngerti bab bersuci. Mula piyayi kakung wong lanang-lanang justru dianjurkan oleh Kanjeng Nabi, maaf, nek pipis ken kalih ndodok, ken kalih tongkrong. Sepindah ndodok e wong pipis niku adalah posisi kang sehat. Karena wong pipis posisine karo ndodok i mengeluarkan penyakit lewat metune banyu urin. Yang kedua, maaf, wong lanang pipis karo ndodok supaya ora sawar-sawer. Ning nyatane praktek di lapangan tidak seperti itu. Katah wong lanang dumehno lebih simpel ketimbang wong wedok, malah katah wong lanang maaf pipis karo ngadeg malah dicempet nowit randu. Supir-supir barangan tak wae ngerti. Bu supir truk, supir bak sayur, uniku supir tronton, supir bis, nek pipis dodo sembarangan. Saniki WC umum kata res area kata toilet umum bayar 2000 kan sing penting bersih. Lha kok kata supir pipis do sembarangan, apa mali ting tengah macetan, geblet pipis kok mung dicempet to ban rudo truk. Berarti kan malah orang malik babar blas. Berarti kan mung diobat tabit notok. Tak sira dok mending diobat tabit no. Malah kadang-kadang karo dislentiki. Dalam-dalam. Ibu Edo protes. Hah, berarti mumpuni weruh. Saya ini musafir. Saya 2 hari ini belum pulang ke rumah. Mula kula lagi protes karo wong lanang-lanang nek pipis aja podo sembarangan. Ngotor-ngotori mataku. Lah sebab kula niki wong wedok sing uripe ning dalan. Nun sewu nggih, wau pagi kula ngisi teng Ngablak. Dusun Ngablak, kecamatan Ngablake persis. Kula niku seneng banser mriki sehat-sehat sikute lancip-lancip. Tepuk tangan dulu dong buat Banser Magelang. Tapi nun sewu bu, kata piyayi dan panitia niku lupa, mumpuni ini wedok, mumpuni niki perempuan, kulo seneng dikawal dari Ngablak dumugi mriki. Ning kulo kan boten sempet ambekan. Ngeten. Soale kula nggih pirsa, banser niku sakjatine niate njogo kula mumpuni. Tapi yo jeneng wong wedok, Bu, arep salat mawon nggih, kan perlu darudar, Bu. Ya udar-udar apa bae sing diudari kan werna-werna. Ana buang asido, buang celak, kudu ganti nun sewu busana dan lain sebagainya. Mula sakjane nggih kula sambut dengan baik niat banser ngawal kula saking Ngablak dumugi mriki. Ning kados kula bu wong wedok, mbok arep mampir tuku pentol. Arep mampir aring tumbas sak wernane, kan dadi ora leluasa. Lah ditunggoni mohon karo bansere. Aku enggak bisa berkutik, Besti. Kula minggah jam 12 wonten ing Ngablak, mandape jam 12 kurang seperempat. Kula mandap pamitan sekedhap langsung digiring teng mobil. Jebule banser wis siap nunggu kula dikawal dari Ngablak ngantos dumugi mriki. Kula nggih seneng, itu tanggung jawab banser memang. Tapi gini ku saya jadi ndak leluasa. Akhirnya kula wau matur niki mergo salate ditunggu karo banser ben asisten kali supir kula dhisik sing salat. Sajane ya biasa kula salat teng perjalanan karena memang wis wayahe wektune salat. Nanging kula matur tujune untung aku musafir. Saya ini punya fasilitas salate iso dijamak bahkan iso dikosor kula. Engke mboten percaya tanglet kali bunyai perjalanan 85 km niku sudah diwastani musafir. Mula akhire kula matur ketimbang Pak Basir ngerti rambutku.
Lho, salate niku tenggene musala Subhanul Waton wau, Yai. Kan anu nun sewune tempat wuduke niku rada terbuka. Sing akhire kula matur kersane budene kula asistene kula kali supire kula sing salat, akhire kon kula salat dados dijamak mangke kula. Ngono, Pak Gansi. Nggih, kasihan banget kan resiko dadi mumpuni. Yo memang seneng jenengan ketemu kula nyapa, mumpuni disikep langsung dipoto aku. Kadang ana ibu-ibu nyikep ngene moto niku nyun foto sih niate saya tapi karena nekek Bu. Mula sing akhire kula niku nek medal saka perjalanan teng mobil utawi badhe salat teng masjid niku saya harus nyamar terlebih dahulu. Nggih niku kula ngangge masker lajeng ngangge jilbab sing memang jenengan ndak tahu itu saya mumpuni kersane jan mboten ngertos kula nggih mboten nyoro. Soale suarane kula jenengan niku paham. Saestu niku mula kula biasanya nek tumbas sapa-sapa ngangge basa isyarat. Namung tak tunjuk mawon. Ngangge basa isyarat. Soale kula kuatose nggih niku antuke salat dados terganggu. Mula kula wau nggih matur nuwun nggih Sir. Pak Banser. Wis ngiringi kula. Niki kula musafir entuk fasilitas, akhirnya saya gunakan fasilitas ini. Mula bapak-bapak nek pipis aja padha sembarangan. Ngotor-ngotori mataku. Sak kondure jenengan Bu, nek lagi tindakan kali bapak, kok sampai bapak pipis sembarangan jejak sing banter saka mburi. Loh, ngeten iki secara fikih, nek wong lanang gak njogo kesehatan, maka sing sakit-sakitan ibuke. Sing ora njogo kebersihan wong lanang, sing kotor sing wedok. Ngeten niku nggih Nyai. Mula wong lanang pipis aja do sembarangan. Maaf niki rada kasar memang, tapi kula semoga-moga dadi ilmu. Nek nganti wong lanang pipis sembarangan, maaf sing pipis sembarangan sing kakung, sing kotor njenengan. Jare kepingin dhe putra-putri saleh-salihah. Berarti sampai bab toharoh niku bab kebersihan badan ku diperhatikan. Mula ana mayit manuke dicokot ula mung gara-gara pipis wae ora bersih padahal rikala uripe ning alam dunya ali ibadah. Maka secara fikih kita kenjogo bab kebersihan, tapi secara filosofi ana mayit teng zamane Sayyidina Abu Bakar nganti ali ibadah rikala uripe tapi bareng sedo manuke dicokot ula mung gara-gara pipis wae ora bersih. Secara tasawuf bahwa akeh wong doa ibadah tapi rezekine rezeki kotor. Salat sih salat lima waktu gak ketinggalan tapi dadi rentenir. Ngrolas-ngrolas no duit, manak-manak no duit. Onten to mriki wong Islam tapi dadi rentenir. Boten-boten. Piye mriki insyaallah rezekine thayyib kabeh, rezekine halal kabeh Allahumma. Tanggane nembung utang 10 nampane 9 nyarutangi 15. Niku jenenge wong-wong tomak minenas, ngakal-ngakali karo dunyane wong. Salat si salat, maca Quran yo ora ketinggalan, tapi si dadi rentenir niku jenenge wong sing lakone ibadah tapi rezekine kotor. Wawik si wawik, tapi kan wawike ora bersih, manuke dicokot. Apa meneh orang lakoni sholat pengajian ora doyan ngomongnya Allah wateke Allah sifatnya Allah pelit berdidil bakhil kucirin jelantir kaya pilku danil orang mau dicokot ulot dicokot boyo nih Bu. Sholat sih sholat lima waktu gak ketinggalan tapi ternyata dadi petani curang yang sawah nampingi galengan pacul menangi patok di jejak sawai tonggo nyutin dewe ngambani ono wong kene ngono kuwi onten mangkat apa ora wonge iku jenenge wawike ora ber manuke dicokot. Salat sih salat lima waktu gak ketinggalan tapi dadi petani curang nganu petesi pendul tebas-tebas seno. Lamun si lamun pendule dadi pete. Jenenge kembange pete kudanan sedidik kan ambrol kabeh, Bu.
pelemesi pentil ditebas-tebas seno. Lamun si lamun pentile. Lha kok pentile sapa? Ki lagi cerita pentile pelem. Lamun si lamun ki pakele dadi pelem temenanan, jenenge pelem tua sedidik ora diberongso ngepangan codot kok. Iku jenenge petani sing wis nglakoni salat tapi kok rezekine kotor, manuke dicokot. Sekolah wis bener, salate ra ketinggalan. Digaji teng masyarakat. Digaji ning pemerintah, kudune jam 8 wis ning kantor. Iso dadi pemimpin sing adil bener, malah jam 10 isuk esine ngomah medang kopi karo dolanan HP. Udah lurah kene, lurah kono. Iku jenenge wawi ke ora ber manu ke dicokot. Sholat si sholat, lima waktu gak ketinggalan. Tapi dadi pedagang curang. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons, tapi mung 9 ons. Niku jenenge wawi ke ora ber manu e dicokot. Sholat si sholat lima waktu gak ketinggalan, tapi dadi petani, dadi pedagang yo curang, barang wis ora apik dioplos karo sing tesi sae, sing bosok-bosok ben payu ditutup karo sing bener dioplos, dadi menggoroi, ya, terima kasih punyai. Lagi angel ketemu menghapusi punyai nambah menggoroi menggorongi kah kok menggorongi menggoroi karo sing tuku niku jenenge bakul pedagang curang wawi ora bersih manuke dicokot. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Niki badhe sampai jam pinten ngawase? Jam 5 sore? Nggih. Lah mriki nek salat ngasar jam pinten? 6:30. Ya Allah. Leres niku punyai. Mboten nggih, punyai mboten ngendikan ngaten. Berarti niki punyai mboten kersa nek ngajine sampai jam 5 sore. Saya tak persetujuan dulu sama yang di serambi masjid sana. Bentar, ojo lungo dhisik. Are tak tinggal rono maksudte. Dan saya lewat maling nggih punyai. Assalamualaikum. Niki ngaose badhe sampai jam pinten, Bu? Kok jenengan dados ketularan wong kene? Sampai jam gangsal? Masih. Dalam? Oh, jam sekawan. Oke. Okay. Masih di dalam kitab Ghunia. Zamane Sayyidina Abu Bakar ono mayit melet, tapi beda mayite niki. Ono mayit ternyata sedo dirumati kaya mayit zaman saat niki, dimasukkan ke dalam kerendo. As pinter aku ngucap kerendo. Dilebetaken kerendo badhe disolati. Wah, ujuk-ujuk dumadaan kerendane obah banter banget. Kaya kayane mayite urip meneh. Penasaran sing badhe nyolati dibukalah niku kerendo. Bareng kerendone dibuka tenanan, Bu, mayite lagi uget-uget kados niki. Penasaran sing badhe nyolati dibukalah niku kain kafan. Bareng kain kafane dibuka, apa yang terjadi saudara-saudara? Kok malah gol. Emang mayite bal-balan. Bareng dibuka kain kafane, ternyata teng sak lebeting kain kafan ana ula gede banget lagi ngelilit nyokoti gulune utamane, Bu. Gulu nyokoti gulune mayit kuwi mau nggone nyokoti kerongkongane nganti tekan betul-betul kerongkongane niku hampir habis dipangan niku ula. Kekir sing padha nyolati padha mlayu golet gebug. What is a gebug? Gebug is a pentung, you know? You know pentung? Yes, I do pakdel.
bareng persiapan nyepeng kui pentung arep go mentungi kui ula, ternyata ulane sok ngomong kayak menungso. Eh manusia, lulu pada menggebukin gue, emang gue salah apa sama lulu pada? Ternyata ulane ulo Jakarta. Kaget sing pada ngebuk, subhanallah, lo ulo, kalau misal ngomong kayak menungso. Ulane jawab, kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Iya, sebab aku ulo dudu sembarang ulo, aku ulo cepmek. Niki ulane ula gaul bu. Aku ula utusane Gusti Allah, mula aku iso ngomong kaya menungso. Aku aja dipateni mergo aku diutus karo Allah kon nyokoti gulune iki mayit. Sebab mayit iki waktu lagi uripe krungu azan tapi ora langsung ceket-ceket sembahyang. Dadi sapa wonge wong mendut. Wis wayahe manjing sholat kok orang langsung ceket-ceket ngelakoni wudhu ngelakoni sholat, maka sesuk matine cokoti ulo gede banget. Setengah papa mbak dicokot ulo aku ra tanggung jawab. Mula kula minggah gasik bu jam kalih wau, soalnya nopo supaya setengah papat niku pun cekapan. Soalnya panitia niku paham nek ngeres wanjing wayahe sholat ora langsung dang gagian gulune cokot ulo. Aku gak alasan wong aku nganggo dasar kok ora percaya tanglet kali bu Nyai. Ngono bu. Sik non sewu saling enjang bu tanggene Shiratal Mustaqim kuwi ana wong nyebrang Shiratal Mustaqim karbatil khotif kaya kilat nyamber lep ber. Oh kaget jenengan. Podho aku yo kaget. Sekedap-sekedap ning dume aja anu aja dume kok dume aja. Aja dume dicokot ulo jenengan pulang dengan begitu santainya niki pengajian kaya dene botol kosong yang diisi air tanpa ada tutupnya kok dibeto kondur numpak sepeda. Amang kok jelas kuwi koclak mawut-mawut orang genah bahkan soar sawer ora karu-karuan. Mula niki pengajian kudu ana tutupe. Apa tutupe? Doa. Dados kula sun aja kondur min sakderenge doa. Karena kula mboten badhe mimpin doa, niki badhe dipun pimpin doa. Kalian Romo Kiai napa dene Bu Nyai nderek panjenengan persiapan lho. Jenengan kok persiapan langsung kerasa kresek. Niki jaring ngajine sampe jam 5. Sik tak terusaken iki. Nggih, sekedhap. Soalnya teng Shiratal Mustaqim ana wong nyebrang Shiratal Mustaqim kaya kilat nyamber. Sinten niku? Wong-wong sing padha wudu saderenge masjide azan. Contoh ngeten, niki Baitul Murtadha masjide toane mungel kradak-kradak jenengan persiapan wudu. Nah, niku sesuk teng akhirat gune nyebrang Shiratal Mustaqim kaya kilat nyamber. Lep der langsung tekan swarga Allahumma. Yang kedua, ada yang nyebrang Shiratal Mustaqim numpak pesawat jet pribadi. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Princess Sahrini kalah. Princess Sahrini pesawatnya dari Indonesia sampai Amerika, dari Amerika balik Ameriki. Tapi piyai ingkang kagungan kebiasaan antuke wudu barengi masjid azan. Nah niku sesuk teng akhirat jenengan nyebrang Shiratal Mustaqim numpak pesawat VVIP, numpak pesawat jet pribadi Allahumma. Ning wong-wong sing biasa nggone wudhu setelah masjid azane rampung alias masjid lagi puji-pujian jenengan nembe wudhu, amangka sesuk nyebrang Shiratal Mustaqim numpak sepeda ontel. Bane bocor, rantene ucul, sadele ilang. Ketagrak ketegrek, ketagrak ketegrek. Tapi yo tekan swarga cuma rada suwi. Mergo napa numpake sadele ilang, Bu? Tesi rada mending. Soale sing lewi parah ya ki wong-wong ketika masjide rampung komat nembe wudu, akhirnya nyebrang Shiratal Mustaqim karo mlayu. Mergo mlayu ngobrol salat jamaah akhirnya ning akhirat mlayu. Montesi lumayan sing lewi
paling-paling ndak kita inginkan, nyebrang Shiratal Mustaqim, rambutnya dijambak, dilarak, diseret karo malaikat, sebab gara-garane ketika masjid sudah azan, ndak ada niatan berwudu dan tidak ada niatan sholat, maka dialah orang-orang yang ketika nyebrang Shiratal Mustaqim, na'udzubillah min dzalik, diseret karo malaikat, na'udzubillah min. Niki donya ngendi Bu? Assalamualaikum. Ini rombongan TK muslimat dari mana? Oh ngono kuwi. Ya. Niki 2 sampai 3 menit, bener-bener panci sebelah kene gawe huru-hara bae kawit mau. Sangel-angel golet papan palenggahan, bareng wis lenggah durung wae kondur wis padha menyak dhisik. Pancen ki rombongane Bu Sartinah dan kawan-kawannya. Gawe gemes sampe. Lho niku wingi montes lunggu kok. Halo. Tesi lunggu niku. Jenengan jumeneng donya ngendi? Ana sing ngadeg dikeproki giliran seniki lenggah jendong ngadeg. Gawe gemes banget aku. Ya wis ora apa-apa, sing penting aman, aja ribut dhewe-dhewe. Nuwun sewu sanget, niki pengajian fa insyaallah minggah jam 2 niki sudah jam 3:30 lebih. Niki sang monggo nunggu 3 menit mawon sekedap. Mari kita hikmat mengaminkan doa pengawasan kalian Ibu Nyai. Anu anjeh Bu Nyai. Patat. Punyai hajah akun fatat sumangga kula suwun kanthi sangat ngalap barokah kalian para alim para alamah supados estu panjenengan sedaya kaparingan kaberkahan doa saking para ibu nyai. Hari ini luar biasa jamaah majelis taklim Baitul Murtadha, saya minta tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibunya, begitu luar biasa masyaallah. Amang kampun kasesokon durampun kasesat jengkar. Mudah-mudahan pengajian hari ini kita dipun tetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuso, disengkang manfaat ingkang barokah, dipari dhuri ingkang soleh-solehah, masyarakat ingkang ahlul jannah, mendut dijauhkan dari segala wabah musibah, dados masyarakat ingkang ahlul ibadah, pungkasan yuso sakat husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun sengaramin 2 menit mawon sekedap. Mari kita mengaminkan doa ingkang dipun imami kalian Ibu Nyai Hajah Agun Fatat. Sumangga saking kawula Pak Lurah matur semasun sangat. Ibu Kaur saking Forkom Pincam Kecamatan Mungkit Lansdoyo MWC. Pak Kepala KUA nun sewu mohon izin kula tapi mboten badhe ijab kabul teng mriki Pak KUA. Nggih dereng-dereng pirsa badhe ijab teng pundi niki. Nun sewu Pak Kepala KUA lan para kiai sedaya para ibu nyai, mudah-mudahan panjenengan samangke kondur wilujeng widodolir kali saki sami kala menapa saged pinanggih mali wonten sanes majelis. Allahumma doa saking ibu nyai Hajah Agun Fatat saking kula sedaya lepat kaki pampunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhatipun imam kalian ibu nyai Hajah Agun Fatat semoga punyai. Sallu ala Nabi Muhammad. Betan. Wonten tengah. Sing wingi mboten saged mrisani ibu nyai. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.